Selamat sore sugeng dalu sedaya warga masyarakat Dikir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah sing gelem jawab salam banter tak dongakno muga-muga panjang umure. Sing gelem muni amin banter tak dongak-dongake kathah rejekine. Sing gelem muni amin banter muga-muga lunas utange. Wong do kakean utang. Kok do banter-banter iki mosok utange akeh. Ora Wajah-wajah utang bank mekar ketara. Sik arep tak rene tak takoni. Ora ngono lho iki dagelan kok iso apal bank mekar iki karepmu piye? Lah halah sak kelompok wong 10 ya. Lho kowe kok apal? Ngantek ping 50, ping 60, kowe anggere 35 digoling. 40 digoling. Ora ngono ketoke do guyu kulino mesti. Ora kuat bayari talangi sik Oh, alah wong edan. Nek warga Dikir, ya ta? Bojoku malah ketua kelompok. Apal iki. Wong seneng anu. Nek warga Dikir, Pak, iya. Saya yakin ekonominya lancar,
do sugih-sugih. Iya. Lebih-lebih panjenenganipun sing kagungan kersa, panjenenganipun bapak sing percayanan, Pak yakin. Dadi percaya terus yakin nek iso. Lek yakin, Pak yakin, lek yakin karo Bu Basri. Basri kulino nebas pari piye? Lho, kowe kok iso kondo nek kulino nebas pari? Lho tanggaku munggah kaji ora diceluk kaji yakin ning diceluk kaji Basri. Sebabnya apa kok diceluk kaji Basri? Kulino nebas pari. Dadi nek budal kaji lagi ya dijumbuno karo gaweane. Iya, kaya tukang ngadang Yusumini umpamane. Pama Yusumini kelakon munggah ning tanah suci Mekah Madinah. Ngono iku ya ora diceluk Hajah Sumini. Lah diceluk Hajah sapa? Hajah Judang. Sebabnya apa kok diundang Hajah Judang? Mergo munggahe kaji iku sarana tukang Ngono ya. Dadi disesuaikan karo gaweane. Nek tukang adang Judang, nek nebas pari Basri. mergo kulino nebas pari. Iya ya. Lah iku Supini. Sapa Supini? Supini ku manggone ning gone ngepon. Saiki ngalih ning ndi? Mamer. Mamer. Lho sik kok ngalih ning mamer iki iku sapa? Supini bakul jamu nguri omahku. Sik ngono ku mbok dicetakno wae aku ben ngerti. Tuk bakul iwak mentah lho. Lho sik kok iso bakul iwak mentah? Entar ae wong sing tuku ra kok digoreng langsung dipangan nganggur kok. Ora ngono, lha iku kok ning mamer iki apa? Dodol serabi godhek. Tanpa kok nek ning gone mamer iki nggone begenggek. Aku mah ngomong begenggek mbok omongno. Lah wong pancen ya jenenge iku ra kok saru. Lah iya, dlalah. Iku mantan begenggek. Mantan begenggek Supini tapi wonge saiki sadar Quran apal. Oh wis tobat. Wah, ra trimo tobat ae ceramah ning ndi kaya Mamah Dedek. Dadi kuwi mantan begenggek iso tobat. Delalah ndek iki munggah kaji. Wingi kelakon munggah kaji. Munggah kaji bareng karo Pak Sarpin mang. Alhamdulillah. Jenenge sapa kuwi mau? Supini. Supini iso munggah kaji. Munggah kaji. Tan mongko mantan begenggek. Mantan begenggek. Munggah kaji mulai ya ora diceluk Hajah Supini. Lah diceluk Hajah sapa? Hajah Mutmainah. Sebabnya apa kok diceluk Hajah Mutmainah? Mbiyen kulino ngemut barang sing ra genah. Atoh wong edan. Wong edan. Ndak terayu. Kok iso kulino ngemut barang ra sing genah aja saru lho. Terayu ye. Nganti aku dimut landasku gek nek rambute. Kowe iso omong, kudu iso njelaske. Jelas napa? Kok iso diundang Hajah Mutmainah kulino ngemut barang sing ra genah. Kowe aja saru lho. Iki cah cilik-cilik akeh lho. Lah wong terayu anake ya ora oleh akeh cah cilik-cilik. Mosok kok kulino ngemut barang ra sing ora genah. Iku apa? Kowe kira mau merestok. Lah bareng kowe ngomong kuwi anak kulino ngemut barang sing ra genah aku malah bergairah, Pak. Mbak ya diomongno iku mau apa? Mbak njaluk rinso karo sabun ya, Mbak. Lah arep mbok apa? Nggo ngumbah utekemi lho. Ben ora ngrestok. Lah sing ngeres iku ora sapa jajalan? Hajah Mutmainah. Hajah Mutmainah tan moko mantan begenggek ning mamer. Kulino kemut barang sing ra genah. Aku malah melok kudu. Alah kok iso. Kok kowe dhewe sing ngomong kok iso. Lah kek yo bentuk ngemut barang sing ra genah iku asam apa? Lah saiki ngemut barang sing ora genah iku apa? Biasane nek wong dunia gelap ya nuwun sewu ya iki bukane anu, tapi kan penyadaran. Nek biasane manggone ning dunia gelap iki ngemute kaya ganja, rokok, terus apa jenenge ngemut-ngemut botol-botol ombenan niku kan enggak boleh. Oh, dadi Mutmainah kuwi mau ngemut barang sing ra genah iki kaya rokok karo ganja. Lah tak kira toh. Asam apa? Wong iso ngeres-ngeres gagete aku wae. Aku ora iso. Ya nek ya ora apa-apa. Nadyan biyen tumindake elek alhamdulillah wis iso tobat munggah kaji. Muga-muga dosane ya dipangapura. Balik sing tak ngomongke. Nek dulur-dulur ndikir ekonomine lancar, ora tan bedane kaya panjenenganipun Pak Yakin. Bot-bote kepengin nanggap ketoprak. Iya. Toprak ditanggap saka pati. Nek Pak Yakin kanggone Pak Yakin enggak ana sepiro.
Aku malah berpikir. Sapanenane wis turah-turah kowe roh persile. Persile pirang-pirang nggon. Persil iku apa? Persil iki cara kene Tegalan, manggone ning alas. Oh, persil. Nah. Aku tanak kodok. Iku percil. Tegal sing ombo, sawah sing ombo. Iya. Panenane turah-turah. Lah bareng aku teko mau, aku kan nyambung tali silaturahmi. Iya. Aku mlebu ning daleme Pak Yakin. Dalah Mas Nur. Ya toh, wong Mas Nur iki ya tangga dhewe kanca kawit bujang. Iya. Mlebu ning daleme mergo mertandake nek dulure akeh. Heeh. Duwe gawe, masyaallah Pak, aku nyawang ruang tamu iki mergo persile iki icirane jati tok. Lemari, kursi saka kayu jati iki jejer-jejer tumpuk-tumpuk tak kandhani. Yakin. Tenan Pak. Bawareng ning ruang tengah menawa beras le nyumbang sanak kadang bati-batiye. Iya. Beras iso tumpuk-tumpuk Pak tak kandhani. Lah kowe mang apa ora mlebu ning daleme Pak Yakin? Aku mlebu langsung bablas ning kamar mandi ya. Kowe arep numpang ning kamar mandi? Iya. Walah ning kono ya kumbahane tumpuk-tumpuk. Toh. Iki malah rembug kumbahan. Basri mbah kok ora gelem mbah-mbah. Sri. Sibuk arep duwe gawe. Lah iki gawene apa? Aku malah tak pikir ngene. Mbok pikir piye? Biyen kan tau liwat kene. Iya. Lah aku dikandani karo sapa bose. Iya. Iki lho somben sing arep nanggap toprak. Heeh. Tak Oktober akhir ngono. Loh, iya we Pak, aku tak pikir ngene iki pergaweane apa cah aku ngono. Malah tak gagas engko ndang adol musala aku ngono. Omonganmu. Musala kok didoli wong edan apa piye? Lah nek kaya aku musalaku tak dol. Lho iki aliran apa? Aliran Bengawan Solo. Lho Bengawan Solo iki kali. Lah ya alirane Maksudnya iki Kubanten. aliranmu iki kepercayaanmu apa? Lah, kene. Agamamu iki apa? Mbah. Lho, wong urip agamane mbah. Lah nek ning KTP ku ya Islam. Islam berarti lak tau sembayang. Kadang kala. Lho, sembayang kok kadang kala. Ya sailingi Lah saiki nek salat sembayang manggone ning ndi? kantor polisi. Bedendasem. Lah sembayang iki manggone nang ndi? Ya ning musola ya ning masjid. Lah saiki nek musola kok didol arep ibadah ning ndi? Lah iku lho. Kowe iki meneng kok tak omongi. Musolaku iki ngrubung omah. Lho, Ngarep ana musola, iringan kiwa ana musola, Iya. iringan tengen ana musola, ngguri masjid. lho berarti diubengi. Mandiani kok bareng aku angger salat duhur ning musola ngarep. Iya. Musola kiwa karo tengen do rasan-rasan. Iya, peh aku rong dikeramik kayak ora dienggo salat. Aku terus sembayang asar ning gone musola sisih kiwa. Musola karo masjid do rasan-rasan. Le rasan-rasan. Rasakno engko nek sembayang ning kene banyune tak cipratino rayem ngono. Barang ngono aku bengi-bengi diimpeni. Kowe diimpeni piye? Ditekani musola. Musola iki nekani kowe. Terus do omong-omongan. Ndar, iki ngene lho, timbangane kowe sembayang mbok pilih kasih. Wong Jumatan ya milih ya ning gone masjid ora ning musola kiwa tengen ngarep. Heeh. Lah napa aku? Wis musolane dol. Musola tak dol kiwa tengen tengah anu ditadol saiki karek masjid ngguri tok. Berarti ijeh masjid. Ijeh masjid bareng ning ngguri masjid karek ngguri malah wegah sembahyang aku. Lah wong terakhir kowe iki ya Lah ngliwati- jarang sembayang kok. lah ngliwati jenenge sawah. wong urip ya nyambut gawe ya aja lali ngibadahi. Lho nek aku sembahyang bolak-balik aku mang lho ameh wundu ning kene golek banyu angile ra umum. Lho, kene iki banyu luweh-luweh lho. Ora perkara banyune luweh-luweh aku golek padasane dinggo ndelok ketoprak. Olehku wundu piye engko nek aku kleru nguntil nggone wong wedok. Iki lho tersangkane lho. Lah iya. Lah aku ameh golek lho iki banyu wundune ndi lho bareng tak ngene malah do digelari kursi. Ya dimaklumi wong mergo apa dina iki spesial. Pak Yakin nanggap ketoprak. Lah iya. Sing nonton ya akeh, sing mirsani ya akeh. Ning sing tak gumuni iki siji. Apa? Sing nanggap kok arang-arang. Ndra wong dorong digawe kok. Iki lho sing tak pikir iki lho kene kok karo kene dipisah tembok iki piye maksude? Ya, Kene batas kok. kene sing bayar apa kene kok wong liya ngono?
Ya ora ya padha ae. Sri, Mbak Sri, iki piye le Sri? Kaki karepmu Sri. Sri. Iki lho, nandhek toprak kok kali-kali nang tembok, dia ndak izin jebrol sik ndara Sri. Lha wong iki wis pembatas dhewe kok. Kajate Pak Yakin apa? Kajate napa niki, Bu? Mas Yakin. Oh, sunatan. Sunatan. Tapi wis rampung. Urung, Pak, malah urung disunat. Sesuk lagi disunat. Loh, ndak aku sing nelpon aku mang sapa no kon nyunati? Oh, kowe le. Iya, kok teleponem kok ora sunat kok malah mbok kon mek percilan apa? Percilan. Iki sunatan. Sunate sesuk rame-ramene iki. Saiki. Asmane sinten, Bu? Adik sinten namine? Yuda. Buddha. Kembang. Juna. Dek Juna selamat. Sesuk sampean wis tak sunatno kowe. Arep disunati, muga-muga nggone arep sunat ora ana alangan. Besok nek wis bar disunat dadi bocah sing soleh, dadi bocah sing iso mikul dhuwur mendem jero derajate wong tuwa. Apa sing dicitak-citake bakal kasembadan. Aku malah ndasku ngelu perkara wong liwat dodolan aku. Ya ora apa-apa. Kaya adik sing ditetak Dik Juna iki sesuk nek wis mari sunat aja diundang bocah meneh, undangan mas mergo apa wis disunat. Mengko nek wis bar disunat mancik duwe bojo aja diundang mas, diundang pak. Mergo wis duwe bojo sok-sok duwe anak. Mengko nek wis saya gedhe aja diundang pak, diundang mbah. Mergo wis tuwa. Engko saya tuwa neh undangane wis beda meneh, ora mbah. Lah apa? Ki nama panggilan orang Jawa yang paling tua. Dadi wong Jawa ki nek sing paling tua iku diceluk Ki. Buyut. Buyut nek cara kene. Nek lanang ki, nek wedok wedok, nek wedok nyi. Kaya sapa Pak Yakin ngene iki nek wis saya sepuh ya le nyapa ngene badhe tindak pundi Ki Yakin. Ono. Terus kaya sampean nek wis sepuh badhe tindak pundi Ki Sendor. Ngono. Moh aku celuki abah aku. Alah gayam rupa kaya takir plontang abah. Kaya aku Mas Rokim badhe tindak pundi Ki Rokim. Ana panggilane dhewe. Lah nek nyeluk Pak Carik malah bahaya. Kok iso bahaya? Badhe tindak pundi Ki Rek ngono. Malah ngerekno wong kowe ku. Ya aja dipedhot rike to. Ya badhe tindak pundi Ki Pak Carik ya ngono. Lah kediawan wong wis teko adu. Lho golek jenahe. Pancen kuwi nama panggilan untuk kaum lelaki. Ning nek wong wedok beda. Nek wong wedok ora ki ning nyi. Mulane kaya sindir tayub kae nadyan ijek enom mergo kuwi dituwakno. Ya nyi Wantika, nyi Yayah, nyi Basri. Pama Mbah Basri sampe nek wis tuwa le nyapa ya ngene Pak. Badhe tindak pundi Nyi Basri. Karo Ki Yakin name tindak pundi? Kaya sapa ibuke umpama jenenge Sukini. Badhe tindak pundi Nyi Sukini. Sing bahaya malah bojoku. Lah bojom jenenge sapa? Suliti. Lah iku sok ya undangan Nyi. Oh, badhe tindak pundi? Nyiliti. Garwane Ki Sendor. Badhe tindak pundi Ki Nyi? Nyiliti. Wah, bojoku iso nyiliti wong akeh. Wono enek-enek ae. Lho tapi nama panggilan. Mulane dongakno kanggo adikku. Dek Sapa? Juna. Dek Juna. Dadi bocah sing iso taruna ngungkuli bapa. Amin. Iso mituhu dawuhe wong tuwa. Amin. Ki spesial kanggo dulur-dulur ndikir. Dek Juna. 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 Apa artine? Juna. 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 Lah ya Juna. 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 Lah ya J iki apa kok iso? Sri Basri ya wis dadal Sri.
Tak omong Basri. Juna. Kok Basri? Juna. J. Jujur sifat watak wantune yen wis diakhil balik tegese wis disunatno. Ora nyono ora ngira bentuk kaya ngene kok ya pintermu ra umum ta kowe. Sri Basri aku Sri. Iku J. Usahane bakal kasembadan apa sing disedya waton gelem manut panjenengane Pak Yakin dalah Mbak Basri. Bapak cendor. Iki anake sapa kok pintere ngene? Anake Mbah Modin. Sok nek gedhe dadi apa? Dadi mayit. Nek tak sontek kerak. Iku N. Niat sedya bakal kasembadan waton gelem nanggap ketoprak Wahyu Manggala. Amin. A. Amal jariyahe bakal ditampa ngersane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Allahu akbar walillahil hamd. Kok kaya takbiran ae. Tak kompliti. Yen gelem nanggap ketoprak Wahyu Manggala. Amin. Yakin. YAKIN. Yang Maha Kuasa akan memberikan rahmat dan ridhonya waton gelem nanggap ketoprak Wahyu Manggala. Amin masuk. A. Amanah ngersaning Gusti Allah nek bar nyunatno putrane insyaallah bakal berkah barokah rezekine yen gelem nanggap ketoprak Wahyu Manggala. Amin. Kakean bondo donya nggo nanggap ketoprak Wahyu Manggala. Imane bakal tumata yen gelem nanggap ketoprak Wahyu Manggala. Amin. N. Nikmat donya akhirat bakal ketekan yen gelem nanggap ketoprak Wahyu Manggala. Donga ketawal nganti pungkasan kok Wahyu Manggala tok. Lho saiki nek ora nanggap oleh kundongakno ning ndi njajal? Ya ning ya berikan donga liyane. Sing apik iki sing paling tidak ngene lho, Pak. Jenenge wong Jawa ya digawa, Arab kudune ya digarap. Jenenge ndongakno ya nganggo kata-kata Jawa, ya kudu nganggo kata-kata Arab. Sing apik iki jenenge Basri. Lah nek Basri BASRI. Basri. B barokah kanggo panjenengane Pak Yakin duwe bojo Mbak Basri. Gak nanggap ketoprak Manggala? Gak iki wis ditanggap kok. Iya. Ku B. A. Ngosek anut aturane sing lanang mlakune ben kepenak dadi omah sing baldatun thayyibatun. Mana ya, Pak? Wong edan. Oh, dadi omah sing soleh lan soleh. Kleru atoh-toh. Ben dadi omah sing husnul. Kok sok husnul Ben omahe dadi sakinah mawaddah. Wis bener iku goblok. Oh iya bener ya. Ngoso tatuh tok ae. Nek sakinah ya bener nek dadi omahe ben dadi sakinah mawaddah warahmah. Amin. Sak awak sak wadah insyaallah berkah barokah kayane saya mbrah kenek nggo tuku sawah nggo nyekolahno bocah turahane nggo mbangun omah nggo munggah kaji ning tanah suci Mekah Madinah ben diceluk Kaji Basri. Sebabe kulino nebas pari mutmainah. Oh, iku A. S. Sendor ini. Kok sok sendor S iki lho apa? Anyep. Wis ngerti nek S ki anyep Gusti. Lah yo. Maksudnya artikulasinya huruf S itu apa? Oh, mangija ya iki ya. Syukur ngersaning Gusti najan mung sithik kudu disyukuri. La in syakartum la zidanakum wala in kafartum inadzabil lazati. Iku senenganku iku. Apa? Cakar dikum. Yo nyekeri rayem. Enak iku. Enak apa? Lah iku mang dalilmu cakar dikum. Aku ora sadar iki mangok. Sik. La in syakartum la zidanakum wala in kafartum inna adzabil lazati. Iku basa Arab. Basa Arab. Jawane. Monggo pinarak ingkang sekeca mirsani ketoprak Wahyu Manggala. Jawa iku. Lho, sik ah.
La in sakartum la hajidanakum. Pilak basa Arab. Kenapa Arab? Jawane. Monggo pinarak ingkang sekeca mesani ketoprak Wahyu Manggala. Iku Jawa. Lho sik ah. Ketoke kok gak nyambung. Lah apa wesi apa pralon? Nek wesi, Wesi ya dilas, nek palaron, lem. delalah nek atom. Alah langsung ngobong dol dledekno. Iki lho ngrebok apa? Lah kowe ku ya bento kok ana omongan kok gak nyambung ya omongan apa? Artine dalilmu ki malah ketoke gak cocok. Lah kowe nek takok artine ya tadono, lah kowe takok jawane ya. Oh iya ya. Ya maksudku ki artine apa ngono lho. Walah pucukan langgar. Artine Artinya? la in syakartum la hajidanakum wala in kafarkum inada bila sadik kurang luwihe syukur sira marang rezekining Gusti Allah Ta'ala najan mung sithik insyaallah bakal ditambahi aja tumindak kufur lan ingkang bakal ngadohake rezeki. Padha karo daline angger nglakoni salat mesti tau maca surat iki. Surate Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Inna sholati nek sampean gak ngerti tak kandhani sapa mawon ingkang ngresakake badhe pirang monggo. Ingkang sakit perut monggo dipun benerkani kalian dedemen ke dokter. kaya bakul jamu. Iya ya aku malah kok teko bakul jamu. Oh enggak iso. Inna sholati inna sak temene salat iki nglakoni salat ngibadah lan mati uripmu rirobil alamin kanggo ngersaning Gusti Allah. Mak Basri iki juara. Hebat. Lho iya. Iku R rezeki sithik akeh utawa raja kaya mung titipan mati ora bakal digawa gedhekno ngamalmu ina amalu biniat ngamal gebecikan sarana niyate insyaallah bakal ditambahi kenikmatan donya lan akhirate. Pak yakin bar nanggap toprak muga-muga rezekine ora lokak ning tansaya kebak diwene kesehatan rezekine lancar. Iku sing R. I iki piye aku gremeng terus kok ora mbok sawer kok malah mbok kalah. Dagelan kok takon sawer. Lah iya wong urung bar iso mbok anu. Kowe tak kandhani jenenge dagelan, jenenge MC ki Iya, aja iya, takon saweran. Iya. Nek nganti ana dagelan kok takon saweran iki dosa. Dosa. Ning dosa neh nek do ora gelem nyawer. Ngono lho. Apa? Jenengku iku sendor mbok celuk mogol terus ae. Waduh tuh. Bodang kuning medune 8-8 balsem iku Padake. Ya wis engko dihibur maneh. Iya. Iki sak madya mergo wektune terbatas. Mengko selak keburu adzan magrib. Lakone ya suwunan. Spesial kanggo tamu undangan diaturi lagu, minta lagu dangdut napa campur sari? Dangdutan. Oke, dulur iki seneng dangdut. Engko nek ana tayub engko tayube diparingi podang kuning munggah 8-8 ya, Mbah. Ya tenang ae tak kei engko nek gak tak kei kok tak balekno ya. Sri Basri kowe gak nyawer, Sri? Dia yakin. Aku lho ndek mang mubeng-mubeng kleru ngantek kaya obat nyamuk usuk. Apa nek kene nek ngarani kelaut. Oh gak lali nggo tuku rokok kowe le. Kowe iku lho kene dikandani kok ngeyel. Wah bocah aku ngrasakno. Kira meneh aku butuh dhuwit sesuk bayar mekar. Nggih, napa mau dikasih lagu apa? Diwenehi lagu dangdut sing enak lagu apa, Pak? Lagu enak ya lagu turu kasur kelonan. Lagu enak itu ya lagu sing napa, Bu? Napa? Lagu apa? Oh iya gak apa-apa. Napa lagune? Oke. Kene. Napa lagune? Oh iya. Oke, siap. Wis lagune Gulu Pedhot. Ana wedoke Bu mutilasi. Dudu diaturi sing biasa dinyanyekke wae. Air bunga, Mas, air bunga. Krikel. Watu kambangan krikel. Jadinya ada begini nasir. Kelisi, anaknya kehilangan pikir. Alah, kuwi lho lah apa kok iso. Aku ngibur mbokku iki lho. WM Audio. Percuma saja
terlanjur benci biarlah aku seorang diri tanpa ada kekasih. Satu lagunya ada Air Bunga. Spesial untuk warga masyarakat Digir. Air bunga ini tiada harum lagi. Air bunga ini tak mampu mencuci goresan dosa dosamu di hati. Catatan noda yang berdarah ini. Air bunga ini tiada harum lagi. Air bunga ini tak mampu mencuci. RHS Videografi. Percuma saja kau datang lagi. Hati ini terlanjur benci. Biarlah aku seorang diri tanpa ada kekasih. Iya iya iya. Lalu para kau menyakiti. Aku sudah tak sudi lagi. Bila apa cintaku ini sanggup ku bunuh mati. Takkan ku ampuni pengkhianatanmu kasih. Tanpa izin malaikat penjagaku ini. Air bunga ini tiada harum lagi. Air bunga ini tak mampu mencuci. So, WM Audio. Sakra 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 ala Geri geri geri. sakra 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 ala Geri geri geri. ayah bu joget ini jenengan dalamnya yo kene dalamnya mriki oh iya
Pak Yakin? Pak Yakin pundi? Pak Yakin kalih Bu Basri pundi? Pundi? Oh, Pak. Lha kowe ireng ngono, kin aku yo gak patek roh ha. Niki mungkin wonten dangdute napa main sore? Main sore? Wonten dangdute. Oh nggih. Dadi ana konfirmasi wau dikencen tangklet ngoten. Napa, Bu? Iki Mbak. apa mau, Mbah? Podang kuning Gudril 88 nggih. Tayuban sawetara ayo Pak. Anu Bu Sinden. Napa Tayuban? Ya nyuwune 10.8. Njaluk tintingane aku. Podang kuning Terus Gudril dilanjutke. 88. Bu Sinden di Bu Sinden. Nggih. Konten dangdute. Oh, apa Pak? Anu 10.8. Gudril 88 karo podang kuning. Gudril ya wis ayo. Bu Sinden. Ya. Saya suwe hancur omong dhewe aku tresnaku Kleyang-kleyang handutut sing tak sayang mubeng-mubeng Dheweke malih elakae tak sawang mbok aja ngece podang kuning agawe kikirku kombeng sleret ireng tak sawang sindene gak iso nyangkani isine delok BF bunga jajone katon duweke eman yen liya nganti wong nyawang ndak mara lah apa muni ra iso manise kena kae dhewe dan tak pikat trak sranani bukan dhewe yuk Gudril 88 so lha tiwas nara lah apa ora iso saya ndelok film BF Gudril 88 yo Mas Gudril alah yo Mas Gudril alah Gudril kembange Gudril ayo kanca ra bisa nyawa sindene gak iso isane delok HP yo iya yo belara
Gitu lah apa. No iya ngono ning aja ngono. Yuk ya. So Moga bisa dadi trampil ngono ning jamono halo ayo kita bali ngolon apa sediane kelakon ya ayo just la ayo yo iso geger dhewe ayo Dek, goget yo. Ade, enake cah. Oh. Yo ae. Wis ora ketang sak gebyaran diparingi pangapunten. Sak kata-kataipun Pak Yakin, Ibu Basri berkah barokah. Amin. Lakone pamundutan di streaming langsung RHS Production WML Budi Leting Kantong Channel. Yuk nutukno laku. Monggo. Sareng meong. Wadon loro. Sopo kowe, Nduk? Sirawoke aku ken Tatri. Saluje sopo? Ken Tatri. Ratri. Lakon sapa kowe? Awange wong alas kene. Gagrak lodro. Watuane alas kene. Iya. Lah kok medeni? Wong loro ki arep ning ndi? Arep ning pasar, koke bak-bako bapak. Pasar. Lewat rene. Ya. Sik. Lewat nganggur. Lewat ya anak ya. Iki ngono kawasanku. Iki ngono dalanku. Kok lewat kudune bayar. Ora ndek duit. Ora mung duit iku, ora usah duit. Aku njaluk ora duit. Ya apa? Pipimu lho. Karo iki lho. Kowe bradal kok ora medeni. Kok malah. Bibite brandal iki. Gelem ora? Hah? Ora gelem. Aja mlayu kowe. Durung wis paling dembok-dembok iki lho. Kita kok kira mau ganteng kok. Tulung ya tulung. Tepung wae durung kok. Sirawoke. Sapa jeneng? Kula Kentan. Kentantri. Aku Kentan. Suwelo jeneng. Jenengan menika sinten? Suwelo. Aku Parijoto, putra pengayoman ana ning Purwacarita. Lah, putra pengayoman. Semangat. Kentantri, ya gene kok nganti kowe njaluk tulung. Kowe dibojo ngopo? Iki wae kula diawi ya bladal. Lha kok nyuwun sabantu panjenengan nggih? Gini tak sabiantu. Nggih, nggih. Ya, Rene nduk wong ayu. Iki ora ngono, kowe kok cilik kok dadi bladal. Bibite brandal iki. Iku ngerti. Apa? Apa kuwe brandal sing ngoyak marang bocah wadon loro? Yo. Takone aku sing ngoyak. Sapa kang dadi aranmu? Kagak lodro. Sopo kowe? Aku Parijoto. Aku Suwelo. Sopo? Suwelo. Lho, wis minggir, ora sah nyampuri urusanku. Aku tak meh ana bojo e kok.
ora bakal kelakon waton isih ana Parijata. Akan tok kene. Woi. Ya. Hati-hati. Oh, maju ya. Tuh. Saiki ora ana paungan kang ngoyak lawan. Matur nuwun jane sampeyan iki ajeng wonten pundi? Ini kita satenane aku ditakan ana ing desa Penataran. Sandi penataran. Mergo goleki witu kang gentur Sutapani. Ora ana liya. Bapak Sampokok. Aku kepengin njaluk sapi tulungan lawan Bapak Resi Sampokok. Malah ya kabeneran. Sandi penataran ya Resi Sampokok kuwi ngono sak wong tuaku. Tenan iki. Ora usah terus wae bubarengan kalau ayo. Nak Mas, Injih, napa saestu panjenengan kepengin pinanggih kalih yang sepuh nggih kula. menika leres. Napa leres panjenengan menika Bapak Sampokok? Mboten kentu resi wonten candi Penataran nggih kula. Dados panjenengan Menika menawi kados leres. ngaten nggih mapan kebeneran. Kula namung badhe nyuwun tulung kanthi sanget. Mugi panjenengan saged paring pitulungan dumateng kadang kula. Kang sak menika kawujudan taksaka kang ageng. Saderengipun kula paring pitulungan panjenengan menika paring asma sinten? Kula pun Swela putra saking Purwacarita. Oh, putraning Dipati Purwacarita Nggih. ingkang setunggal menika Kula Parijata. Parijata. Ugi putra pangayoman wonten ing Purwacarita. Dados ingkang kadang sak menika wujudipun tatsaka kados ngaten. Menika Leres. leres. Tak sawang lakumu saka kaduan. Kowe kok gelak lakumu. Dur kowe tansah tawang-tawang tangis. Lho jane iki ana apa to Mira? Kula niki dipun oyak-oyak kalian Bapak Suradenta. Pamripun arep ngepek bojo dateng kula ya. Suradenta arep ngepek bojo kowe. Nggih. Mongko nalika semono sing didakwa arep ngepek bojo iki dudu Suradenta ning pamanmu Suramaesa. Jenengan menika diapusi. Menika saking rekodayanipun Bapak Suradenta. Lah terus pamanmu kabare kepiye? Paman Suramaesa nggih sampun tumekaning pati. Suramaesa wis tumekaning pati. Aduh, dosa apa? Yo, yen pancen Suradenta isih ngoyak lan isih seneng lawan kowe. Yo, ngene. Wong tuwa bakal ngreka. Ora gampang ngalahke lawan Suradenta. Iki ana cara. Caranipun pripun? Ya suwa panggung. Mengko sak ngisore panggung kae mengko dikeki ruangan sing jero. Mengko kowe munggah ana ing sak dhuwuring panggung. Mengko yen ana tekane Suradenta, mengko kok awe-awe supaya dhewene sumusul munggah ana ing sak dhuwure panggung. Ngoten nggih ya. Mengko yen wis ana ing dhuwure panggung jongkroke. Yen wis kecemplung ana ing ruangan, mengko bareng-bareng tabruk watu. Sagedipun Menika Ingat disaken kula monggo-monggo. sebagai Ono Mas, ayo sampeyan.
Mila saking menika kula badhe sabiyantu panjenengan. Lajeng menika sinten Nak Mas? Kula Adipati saking Purwocari. Aduh Kanjeng Adipati. Menawi tiyang sepuh gadhahi lepat kula nyuwun pangapunten. Boten dados menapa. Anggen kula tumapak wonten ing candhi kemawon. Penataran istosipun kula badhe pados kusada. Anak kula si Kloro anemai anak ingkang kados ngaten. Oh ngaten. Yang sepuh saged kula badhe budaya. Ning panjenengan kersa nderek ndedonga parang kersanipun Sang Hyang. Inggih, nggih Bapak inggih. Yo, kene sumanehan. Kula matur suwun sanget Putra Nandika sampun wangsul tumuli kados duk wingi muni. Ning kados pundi? kados anak kula kalian ingkang putra ketingalipun kok wonten sambung tresna. Oh kados ngaten. Menika laras Rama. Iya, piye? Kula menika tresna kalian ketam. Boten batinipun kula Rama. Sasampunipun kula paring pitulungan dumateng yoganipun Bapa Sambuta kadudut rasa kula. Kaya ngono. Lah Subro kula nggih dhawuh. Kados nira. Kalmira. Lah kula pripun Rama? Sliramu tak jodokke kelawan Bapa Sambuta. Oh, Nak Mas Kandhat, Bupati, kula niku tiyang sepuh pun boten kiyat napa-napa. Oh kados ngaten. Nggih. Sing sabar. Mengko wis ana titi wancine sliramu rak yo entuk jodoh. Oh, Kados pundi Nak Mas? rening suwanipun wonten ing Purwacarita menika kados kesaput mendung anggen danu peteng ndedet bebasanipun sak menika sampun padhang trumawan. Monggo sedaya kaluputan dipun pendhem wonten sak lebeting bumi pangapura supados tukul woing karahayun rahayu kalis ing samping